Srepeke Mataraman. Ya, Srepeke Mataraman. Tampil ke depan nggih. Iya, iki ditepungake kelawan para tresna budaya. Mak iki sing sisih kidul iki adikku sing sangka Bungkal. Ya, sing sangka Bungkal nduk Vela. Ya. Lore adikku sing sangka Mbadikan, nduk Ana Aura. Ana Aura. Disampung adikku sing sangka Sampung, nduk Dwi Lestari. Ngono. Lanjut dulurku wedok sing saka Mbadikan, Mbak Yuni. Wah iya diteruske adikku sing saka Jambon nduk Utari. Oh ngono.